Masih lama.
Aku ramun dong mas, teguh hatimu masih yo sandaya rana restuiku koyo tepung kanci nang duwur meja yen gusti restui wong tuwa bisa apa.
saya gede. Titipan rindu iki sang saya ake, amung bisa tetunggu angin kunggu koi.
tansah ngangeni apa ning kono krasa kangen iki nadyan akeh kodho Jokowi mikir.
gampang.